Boten ateges kawula nyingget wekdal istirahat panjenengan sedaya ananging adicara istirahat kawula cekapaken. Adicara ingkang terakhir inggih menika mauidhah hasanah ingkang badhe dipun asta dening panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kiai Haji Ma'ruf Tibyanuddin saking Rawakele Kebumen. Ananging saderengipun adicara pengaosan saking kula anggenipun nderekaken adicara ing wekdal dalu menika tentunipun kathah sanget kalembatanipun saking segi punapa kemawon estu kawula nyuwun agunging pangapunten. Kawula pungkasi wawahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Al Mukarram Kiai Haji Ma'ruf Tibyanuddin wekdal dalasan sasana wara kita sumanggaken وجب السكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء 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 السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء
زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Libtiga imardatillah wa litalabi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi kulli niyatin shalihah ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala Muhammadar rahmatan lil alamin wa ja'alahu uswatan lil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi yatakhallaqu bi akhlaqil karim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin imamil muttaqin wa afdolin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa qad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ja'alni muqimas shalah Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana wa taqabbal du'ai Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minin. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Bismillahirrahmanirrahim. Inna hadal
أن لهم أجرا كبيرا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. الآية أما بعد. Ashabul kurama wal fudala wonten pangarsanipun sedaya para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, para asatid wa asatidah, para haji, para hajjah. Linangkung wonten pangarsanipun sahibil fadilah wal karamah wal maunah al karim ibnu karim al mukarram Abah Kiai Haji Muhammad Hasim saking Bulus. Ingkang kawula hormati singkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah insyaallah ingkang kawula cadung barokah ilmu nafipun wonten bangsanipun pengasuh musala Nurul Iman Al Mukarram Romo Kiai Haji Mudzafar. Ingkang kawula hormati saenggang dipun mulyakaken dening Gusti Allah insyaallah ugi ingkang kawula cadung barokah ilmu nafipun ugi wonten panjenenganipun Al Mukarram Mas Kiai Haji Hidayat ugi sedaya para kiai, imam masjid, imam mushola, imam yasin, imam tahlil, imam kepungan. Kepungan apa kenduren mriki Pak Lurah? Kepungan nggih. Inggak moyoran. Ingkang kawula hormati saenggang dipun mulyakaken dening Gusti Allah insyaallah mugi ingkang kawula cadung barokah ilmu nafipun gatur pangemban pangembating projo desa Kali Kalong kali nggon mili banyu kalong kampret berarti kali sing akeh kamprete kae iku lho mbok embok kae iku. Nggih cara nggen kula dukuhe nggen kula Sibango merga anu wonten watu sing wonten gambare tepak bango dadi serejaning jaman dijenengi grobol Sibango kaya niku. Nggih mriki Kali Kalong ya anu mestine anu kali sing akeh kalonge mbiyen mbok. Nggih Bapak Lurah Kali Kalong ingkang kawula hormati ugi sedaya sak perangkatipun tapi senes seperangkat alat salat Pak Lurah. Nggih. Maksudnya sak pamong prajanipun ngantos dugi ketua RW, RT, terutami RT kene apa ki jenengane Gunung Gunung Kembar tuli lah sampean maneh sing iri ban wae karo nyong lah. Gunung Kembar tuli Sidoro Sumbing lah. RT Lor, RT Kidul, RT Wetan, RT Kulon, RT Tengah iku lah. Nggih, sedaya ingkang kawula hormati juga panitia peringatan. Kepriben ki dekorasine. Panitia pengajian ngaji bareng dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan khotmil Quran Mushola Nurul Iman. Kru panitia juga seksi-seksinya baik dari seksi perlengkapan, seksi konsumsi, seksi keamanan terutama TNU, Tentara Nahdlatul Ulama sing bintange ngungkuli TNI. Nggih niku nek TNI Pol Jenderal bintang 4 dan TNU bintang 9 ngungkuli bintang 7. Nggih mulane miki bangser kanaring pom bensin endi mau kajenane ya. Nggih, nek saking pom bensin mriku tekan kene udan-udan ya ora mumet anu wis ngungkuli bintang 7 masalahe. Nggih, wong tekan mlebu mobil bae ngene ndan ya kowe men ajak udan anu griwis tok Pak Kiai kowe wis bodho-bodho lha wis tak tawani iki kae kowe. Nggih, nyong mau ya mandan goroh tapi setitik kae kowe Mas. Kiai sing mau melu jenengan ya. Iya, jane nyong nggih kudan kon melu nyong ora gelem. Nggih. Dadi kula mau ditelepon jam 8 kurang kayane jane nyong wis tekan pom bensin kono jam 8 kae mau nyong ning dodon adus disit iki masalahe nang kono nyong. Nggih, anu wis panguk banget awake mau adus nang kono tekan jam 09.00 benik. Tekan ndi ki nyong wis tekan Wetan Kutoarjo kan saat ora salah nyong tekan Wetan Kutoarjo kan. Nggih. Nggih.
Panitia ingkang kawula hormati, ugi wali-wali santri sing anake pada kataman, juga wali-wali santri sing anake urung pada katam, ugi sedaya para hadirin wal hadiroh, sedaya para muslimin wal muslimat, angsurin wal fatayat, nahdin wa nahdiyat, sedaya ingkang sami rawuh wonten ing menika majelis, ingkang sepuh-sepuh, ingkang enem, ingkang ageng, ingkang alit, sing dhuwur, sing endep. Lah ngomong endep karo mesem nyemoni banget lah. Sing ceking, sing gembrot, sedaya ingkang kawula hormati. Juga santri-santri putra dan santri-santri putri Mushola Nurul Iman, juga Dewan Asatid asidaipun ingkang hormati, tidak ketinggalan pula grup band kepret Santri Kendil. Santri ya, santri Kendil ya, wadah banyu iku ya. Oh niki Kendil ya. Iriban masalah. Nggih. Ngono lah pada cungcungan ora apa lah. Grup Khadroh Santri Kendil saking pundi? Jogja Mbok iyalah, pojokan sini saja. Nggih, sak rombongan ingkang kawula hormati. Awalan jane ke nyung kupinge mandan panas Pak. Panasnya anu endep jagung kayaknya diomong-omong kayaknya. Iya, anu endep jagung ora pati keton iku kayaknya. Tapi anu kesel banget nyung lah, ngger njangling mbok ngrubuh dadi penggawean iku anu sing kesel ngantuk banget nggih. Kula wis kawit jam 8 saking griya nggih mau meng Banjarmangu pindah Dieng, jam 5 kula desa naring Dieng terus melayu mengene, rasane wis kesel banget. Nggih, alhamdulillah. Ya ora joplos sampean lho kaya kuil lho lah. Nggih, lah esuk-esuk pindah Saburan iku. Nggih, dadi kenyong tetep njagong mawon nggih, Pak. Nggih, pokoke nek kepengin weruh ndongol dhewek kaya kowe bebolah. Nggih. Awalan monggo sareng-sareng pepanggen kita sedaya wonten wekdal dalu menika diawali sarengan terutami kangge ngunjukaken raos syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi sesarengan monggo syukur bil lisan biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Sinaosa Jawa niki saya seko projo sami rawuh mriki. Kula ya matur nuwun Pak, Bu, jenengan sami rawuh. Nek jenengan boten pada rawuh nyong sing teka mengeneh dhewekan kan nyong sing cilaka. Lah iya Pak nyong kon ngomong para kursi-kursi kang kula hormati kaya kan jujur. Nggih, dadi kula matur nuwun banget lah. Padahal ngger Jawa niku tafsirane Jawa, kuwi cara wong Jawa niku sejane owah sing garep mangkat dadi ora sida mangkat. Ning piyantun mriki Kaligun ya kali kalong lah ya kali kalong gene santri Pak Lurah dadi golek nafsiri Jawa niku jaa rohmah jaa wis teko apa sing teko rahmatullah rahmatipun Gusti Allah sehingga sinaosa Jawa tetap saya Koprojo sami rawuh mriki alhamdulillah niki karena iman Islam ihsan kesehatan kesarasan kesempatan alhamdulillah nggih nek ora iman sing temenanan mending sare nggih Pak. Nggih, muga-muga kita sedaya Pak Lurah sawarga masyarakate kula jan kabeh saputra wayah mugi-mugi kaparingan imanan kamilan. Wa yaqinan shadiqon wa rizqan wasi'an wa qalban khashi'an wa lisanan dzakiron wa halalan thayyiban wa taubatan nafsuha wa taubatan qoblal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wal 'afwa 'indal hisab wal fawza bil jannah wa najatan minan nar bi rahmatika ya azizu ya ghaffar rabbi zidna ilma wal hiqna bis solihin rabbana hab lana minas solihin amin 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 ya rabbal alamin. Wis didongane ya gari Bali mbok ya wis didongane halal nyung mengene nyari utang wis lunas ki tekan ngene. Beres ya Pak. Nggih. Persetujuannya kayak terus kondur mawon apa Bu? Oh dereng. Ya nggih ya ora apa-apa bener. Ugi alhamdulillah kita sedaya tansah sehat jasmani ya sehat rohani ya sareng basanggen kula kebumen tapi paling kilek Pak dadi basane ngapak kayak niku. Nggih. Dadi sanenggen kula ya sehat ya waras. Masalah kadang-kadang wonten tiyang sehat ning ora waras wong gemblung kowe. Gila, kulon jenengan alhamdulillah ya sehat ya waras. Muga-muga cara Pak Lurah sehat kita sedaya teman-teman sehat-sehat ingkang wal afiat. Amin Pak lah. Pokoknya ora suwe tenang bae lah. Nggih, pengajian tuh sing darep-arep rampung, ora ngarep-arep pangarep-arep rampung lah. Nggih, mugi-mugi kita sedaya teman-teman sehat-sehat ingkang wal afiat.
sehat ingkang kangge taat dhateng Gusti ingkang damel jagat, ugi taat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kita sedaya pikantuk syafaat saged selamat dunya akhirat. Allahumma amin. Sasampunipun atiullah wa atiur rasul teras wa ulil amri minkum, taat dhateng pemerintah. Pak Lurah ngajake saya wargane manut insyaallah dadi desa sing panjang punjung pasir wukir gemah ribah loh jinawi toto tentrem Kertora Harjo makmur jibar jibur tanai tambah subur dadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Allahumma amin. Nggih wong urip nang Indonesia kowe Pak Bu kowe urip paling kepenak lah. Nggih ngene ora syukur kebangetan wong kepenak-kepenak urip nang Indonesia. Nang Indonesia ya ora duwe duit diwai duit pada tanpa BLT bantuan langsung telas. Iya, bantuan langsung teletek telas. Nggih, niku pokoke kepenak banget lah. Ora duwe apa-apa, dewi apa-apa, mentu PKH. Nggih, isine apa Bu? PKH Bu? Beras, ndog langsung ndog, iya langsung iya. Iya, beras, ndog, terus maninge terong, maksud terong lah, iriban Gus. Aduh terong, kacau gila. Wong ngepir bangsane terong, pir mbok ya Bu apa tuh? Kacang hijau. Iya pokoknya bir dokar ya ora lah. Ini pokoknya orang de beras dhewe beras, ora duwe ndog diwai ndog, sing ora dhewe ngendog dhewek. Kepenak banget lah, nggih. Garep bojo ya ora ada duit melu nikah masal. Iya khitanan kepengin gratis khitanan masal. Kepenak nang Indonesia. Nggih, mati ora bisa adus didusi. Ora bisa kelamben di kelambeni, ora bisa salat di salati, ora bisa mengkubar juju kena. Nggih ngoten. Nggih kepenak banget lah. Nggih, mulane Dewi Gusti Allah ngoten teng hadis qudsi. Man lam yaskur ala na'mai wa lam yaskur ala balai falyahruj min tahtis sama'i wal ardi falyahud rabban siwai. Kepriye miki Pak? Kepripun miki? Iya kaya kue lah. Ora sebelum mau karo bocah cilik kowe bingung. Oh. Sapa wong sing dhewe nikmat ora gelem syukur, diuji kok ora sabar. Falyahruj mongko metu sira min tahtis sama iwal ardi saking sore langit lan dhuwure bumi. Nggih, pokoke mbok jenengan sing pada ora tapa BLT Bu, ora usah reang aring lurae. Nggih, aja lurae maten ora melek aja kaya kowe melas lurae. Sing sabar ya Bu ya. Nggih, sabar lah. Pokoke rezeki tuli anu kan ngendi bae dalane mesti ana. Asal diwai diwai urip anu diwai rezeki ya Pak. Gini ngoten, nang Indonesia kan butuh go urip anu cukup lebih. Gini ngoten, sing ora cukup nggo gaya hidup. Nggih nek gaya hidup anu ora toge Pak. Nggih nek nuruti nafsu ora toge gaya hidup. Contoh ya. Bisane tuku motor karepe tuku Avanza. Bisane tuku Avanza karepe tuku Innova. Bisane tuku Innova karepe tuku Fortuner. Suwe-suwe ya tenger pindo. Tenger-tenger. Wis naudzubillah min dalik. Nggih mulane sing penting men kepenak urip sesuai dengan dosis kayak kowe dulur maksudnya udah dolah. Nggih sesuai dengan dosis secara mumet padane ya ngombe bodrek kudune siji ya nguntu siji anu kudune siji ngombe telu ya modar sitane. Nggih ngoten. Nggih ngapurane ya Gus ya anu basane kayak ngantun tak pula basane kasar banget lah. Mboten sanget ganda bahasa sing halus memang kulo nggih seneng halus saya gue. Nggih, dadi nek diuji ora sabar, nggih diwe nikmat ora syukur diuji ora sabar kon metu kan ngisor langit, kon metu kan dhuwur bumi, terus fal yahud mongko ngalapo sira robban siwai ing pangeran sakliyane ingsun Allah. Naudzubillah min dalik. Ya moga-moga kita sedaya ngapunten Pak Lurah ke anu basane nyung mesti kene ya kayak mbok lah. Nggih dadi ngen kula mereka alang-alang kene ya ora olong-olong kowe ora. Mbok mbika kentang nang kene. Ya ora wis diterbuk maning. Mbok koreang sampean kon. Nggih, mugi-mugi kita sedaya dados ingkang sami pandai-pandai purun bersyukur. Aminah. Sehingga urip pada diparingi makmur. Teng pundi-pundi sing tambah kata sedulur.
anak bojone muga-muga pada kepenak diatur, bukan sing teh utang muga-muga kepenak guli nyaur, syukur-syukur sing disaur moh, amin. Nggih, kembali ke pengaji laptop. Kita nyung dukul apa sih Pak? Ujarku ya rapati amrongos nemen-nemen ah. Ugi alhamdulillah wedangnya bening panas bae Mas. Oh iya pas. Kayak kopi ini gue sampein. Untuk kopi sih malah. Oke. Ya Mas, kopi ini. Maning main radan rata Mas lah. Mas aku telu tok gawe kopi ana tapi si loro, papat, 6. Iya 15 cukup lah, kayak kopi 15 Mas. Masa nggak dikur nyongtok lah, mau gelas 15 beko. Orang sepira sih. Ya 15 kok ora cukup kan lebih pengen orang masalah. Nggih gawe maning Mas aja medit teman-teman lah. Lah nggih Mas nggak dikur gawe kopi gelas setok ya ora cukup lah. Pun nggih. Juga alhamdulillah kita sedaya tasih diparingi nikmat sing ora ono gantine Pak, arupi nikmat ambekan. Nggih sinaosa alhamdulillah wis ngliwati masa pandemi. Kata-kata pandemi kan apa-apa dipendemi ya Pak. Nggih nikulah akeh wong pada dipendem lan nyung rika pada alhamdulillah urung melu dipendem tasih diparingi umur urip. Alhamdulillah tasih pada diparingi urip. Ya pada baik Bu. Nggih muga-muga umur uripe kita sedaya umur urip ingkang tansah pikantuk ridho lan pitulung pitedah manfaat barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi tansah diparingi panjang umur sing kathah ngamal saene. Muga-muga pada adoh penyakite, adoh bilaine, adoh musibahe, adoh maksiate. Muga-muga pada kepenak halal berkah kathah manfaat rezekine. Sakinah mawaddah warahmah keluargane, solih-solihah manfaat berkah putra putrine. Moga-moga ilang susai gari bungae, ilang dablegi gari sergepe, ilang medite gari lomane, bukan sing te utang kepenak gulinya utang-utange. Sing te penyakit moga-moga ilang penyakite, sing lara watuk ilang watuke, sing lara wudun ilang wudune, sing lara sikil moga-moga ilang larane. Ora ilang sikile lah. Moga-moga kabeh pada selamat beja untung dunia akhirate sa'idun fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Kapingkalipun rahmat lan salamipun Allah salatuhu wa salamuhu katur beliau junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain ingkang kita sedaya tansah ngajeng-ajeng syafaatipun. Mugi-mugi kita sedaya termasuk piantun Islam ingkang kaangken kareken kaetang umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pikantuk syafaatipun sehingga terrealisasi. Mugi-mugi kita sedaya sa'idun fid dunya wal akhirah. Pramila kita sedaya teman-teman anggenipun raos mahabbah cinta datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi wasilah sami sregep ngibadah mau sholawat sampai akhir hayat insyaallah pikantuk syafaat sehingga selamat dunia akhirat. Amin ya robbal alamin. Oke, gari maca selamat sing mandanangat lagune apa ya? Turip putih Joko Tingkir. Kok disi tak mikir nyong. Iya. Rokok cek ora dijaluk rokok nyong lho panitia. Ambung jaluk rokok engko. Rokok meneng mikir nyong anu. Rokok cengkeh rasane nikmat. Ayo sing akeh oleh maca sol. Ya melu bae mone ya bola. Supaya angsal syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad iso selamat dunya akhirat. Salatullah salamullah ala taha rasulillah sallallahu salamullah
على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله ono supir mangan saleh ayo dikire sing akeh kaki sukir ngombe sekuteng akeh le dikir atine anteng akeh le dikir atine anteng salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. mikir maning maksudnya nyonggar panu kok disit meneng kaki sukir ngebut darah ya pikir nabe si ora maning. Nggih, bapake ngragi domai nang sing wadon ya kepenak bae, Pak. Mangan blinjo aja ngecowet. Pancen akeh bojo cangkeme. Ngaku dewek ngandel kan. Jangan kering kakean lombok turune miring ngadep natem. Wedang kopi urung metu. Ojo nuruti hawa. Wedang kopi enak tenan ojo nuruti nafsu neng setan ojo nuruti nafsu neng setan. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Iwak marmut enak tenan ayo manut dawuhe pangeran supaya angsal kanugrahan donya akhirat angsal kabejan donya akhirat angsal kabejan. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Barang diselawati terus ana sing walaya mutu walaya ya mati ya ora urip ya ora kae ya ngono mbah turu kabeh tak tinggal turu kabeh tak tinggal minggat nang yang temen teka dewek lu nggak dewek iki tapi udah jelangkung lah maning. Bon alhamdulillah sampun sareng-sareng diawali sholawat kangge mahabbah datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi-mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun Allahumma amin. Hadirin wal hadirah rahimani rahimakumullah. Niki sarengan kula panggihan kalih warga masyarakat Kali Kalong. Nggih niki kula mangke niki ndongol mriku ibune kenakan sing ngomong dene kiyaine cilik teman ae kowe. Krungu nyong bola krungu lah. Nggih sinaos iya sinaos nyong kuping kuming swasta nyong ya krungu ae kowe. Nggih ya biasane ngajine karo kiai sing gede-gede iki pisan-pisan ae kowe Pak lah. Diniati ngaji karo bocah cilik lah. Nggih. Jane kula niki sanes Kiai Pak Lurah, kula niki jane bocah cilik sing goblok ning dilalan netes ae kowe. Nggih. Sara lomboke anu udur lombok rawit, sanes lombok cengis. Nek lombok cengis cilik pedes, kula jane asline lombok gede ijo ning anu bungkreten ae kowe. Nggih. Lah cara jagone memang kula niku anu jago kotek. Oh, sampean maning. Iya wis ora apa-apa. Nggih. Ya ora masalah lah, tenang bae lah. Jadi cara jagone kowe ngendikan ibune kae mau jere nyong anu jago katem mulane nyong cilik-cilik kan wis duwe bojo ae kowe. Lah nyong ke bojo ngenteni gedene salurah ya nyong kapan golek bojo Pak Lurah. Ya tekan mati yo sida bojo nyong ngrek ngenteni gedene salurah ya rugi maning. Nah nggih Pak, lagian cara Kanjeng Nabi kan umpami wong lanang Pak. Wong lanang umpama ya badane pirang-pirang, umai gedong, keramik kekin, celong, umpama mobile melong, duwite takerkan, tong, sapine pating petong, rong, pacine taker lodong, manuke wor ketek,
rokong ning ora di bojo. Cara Kanjeng Nabi niku miskinun kere, Pak. Nggih dadi wong lanang mbok sugih kaya sugih nek ora di bojo kere. Nggih. Masih pada jomblo Pak ya? Nggih tetep kere, mbok sugih tetep kere. Nggih. Lagian caranya ya rugi banget orang bojo golek sepit lara-lara. Enggak niku go nguyuh to kayak keran. Mulane kowe bapak-bapak bokana sing mandan jomblo duda anu mandan ya bojo bae Pak. Nggih kandur tuli anu dimpani nang Gusti Allah. Nek ora dimpani ya dipateni kaya kowe bae. Nggih niku dening biyen wong anake pada selusin dereng mangan kabeh bareng kabeh ya dadi wong kabeh. Nggih sing sugih itu Gusti Allah. Nek kula jenengan niku anu melarat. Nggih. Kula kadang nyong mikir, Pak. Siki ya ge mikir jane kep ngomong apa maning. Meneng bae lah. Nggih kadang tak pikir maneh iki wong jane karo manuk malah gelem sugih manuk kayak contoh Pak. Manuk ya gawe omah nang pucuk kayu sing dhuwur banget iku ya wis kawin terus ngendhog, wis ngendhog angkrem terus netes. Wis anake kowe pada mabur kabeh omah sing nang kono ditinggal, gawe omah maneh ora didol omah sing nang kono. Nggih, tumo nanam manuk kadol omah, ra. Nggih. Lah kaya anu anake akeh malah ora papi adol omah, gawe maning malah, Pak. Nggih peking. Gini ngoten. Nggih mulai cara mbah jaman ciri banyak rezeki. Kayak kue dulur lah nih. Ya bojo ya tetap jadi rezeki lah. Nggih nyatane nyong ben lagi bojo ya nyong kan ben kayak Pak, kasih cilik kayak ben ya. Si kan wis mantan gede lah. Lah kula nu yang mana? Meneng bae lah tenang bae lah. Nggih, kula jane anu golek bojo carane anu mandan gasik banget lah. Alhamdulillahirabbil alamin metu. Nggih. Paling namun kula nu mboten ngopi kula. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Ke mangana Mas mangana aja nang kene, mangana. Kadi itu mah urang, kadi itu mah. Nah, nggih. Kula ki ndeleng nanyong gari aja nang namung ladeni iki lah. Nggih. Nggih leres Mbah nggih, leres jos nggih ditangletik. Nggih, biar mboten ngerti kula mboten ngoten. Nggih. Pun cekap dereng niki. Pun cekap niki jare Mbah nggih, pun cekap. Nggih dianggap bae cekap kok mbok kepriwe nah iku lah. Nggih. Mbok beser iku barang. Dadi kelalen iki mbrundet kaset iki tekan dinyong lah. Nggih, kula jare carane golek bojo niki anu bojo mandan gasiken lah. Kula umur 20 tahun bojo niku, Pak. Kan mandan gasiken kayak kowe lah niku. Ini wong nang kana demen ya demen, makane gak bisa demen kalau demen kan nek orang bojo bahaya. Iman kuat, paimin kan sing ora kuat kan. Nggih. Utuh paimin kene mau sute lah. Nggih, sing penting pokoke pada muga-muga pada bojo, bojone muga-muga dadi rezeki. Allahumma. Nggih, dadi keluarga sing barokah, sakinah mawaddah warahmah, putra-putri soleh solehah pinter bener manfaat barokah. Allahumma. Amin sing bareng iki dinati ngaji sesarengan kangge ngatur jiwa dandani ati kangge muri kabegjan benjang sowan ngarsaning pangeran niki wau kali khotmil Quran. Insyaallah tiang sementen kata sing barokah paling gede piyambak wau larelan santri ingkang sami khotmil Quran. Nggih, insyaallah wau temurun 60.000 malaikat paring berkah, paring rahmah datang larelan santri ingkang sami khotmil Quran. Nggih, cara mbah ki niku mos irsadulang ibad kan wonten keterangane idza khatama abdul qur'ana shalla alaihi inda khatmihi sittuna alfa malakin. Kayane kaya kowe mbok lah. Nggih Mbah Kiai sing ngerti nyoyan iso hotel-hotel tok lah. Nggih semoga-moga dadi berkah nggih anake pada soleh-solehah ya. Memang wong tua ya kepengin di anak sing pada solehah pinter bener manfaat barokah. Ning kadang-kadang nyong mikir kayak gini ya Pak. Wong tua kepengen da anak soleh, kepengen da anak solehah. Kadang-kadang anak wong kalah karo babon. Contoh Bu, iki ya, ajan dari bocah cilik ngureni wong tua. Babon kawin, ya ora nikah ora apa-apa wong babon iki. Ya, dari lah kepripun sih Pak Lurah lah.
Ya babon kawin. Tes kawin ora suwe maning baklet pirang dina ngendok. Ya cara nggonku ngendog, cara kene mesti ngendok kaya kowe mbok. Kayaknya nggak di foto apa kepriye Mas? Tak mingkem maksudnya nyo. Ya wis. Nah, bon. Nggih. Ya mandan gaya setitik lah. Ya masane mbok ngono gimana di foto kan gambar manga bae kan repot nyo. Nggih. Dadi kadang wong kalah karo babon, maksudnya kayak Bu. Babon ya wis kawin terus ngendog, bareng ngendog kan kawin maneh. Kawin kok disi tak kawin maning. Iriban bro. Ah. Nget meneng banyu lagi mikir gini golek ngomong maning. Nggih, ngendog ya baru ngendog dileng mengburi. Terus batin babone. Lah wong nyong duwe ceker duwe ndas masa kowe anakku malah metu malah blondo sih kepriwe kowe. Mulane babon terus ngendog Pak buku langsung melayu. Ora cocok kowe kowe. Kayak anu ora cocok kae. Ora bokane petok kowe ora. Anu ora cocok. Lah wong anu biyunge karo ramane duwe ndas duwe sikil kok masa anaknya metu blondo ora cocok. Nggih bareng hari berikutnya kebelet maning tak tok namane lah. Mbok beda karo wingi. Nyongane wingi wis ora cocok kaya kowe. Ngebar ditok maning dening padha karo wingi ya sik kepriye mlayu maning. Ora cocok kowe. Nek ora ngantil ngana takoni babone. Lah bareng wis ngendong kasih ping 10. Wis 10 kadang ya lebih ora sing cocok blas mikir babon Bu kepriyen carane mendoge bisa netes. Ngene mboten. Usaha babon puasa selikur dina angrem puasa selikur dina bot-bote mendoge netes. Terus jagone Pak urung subuh wis tangi. Napa Pak? Mari momok ya babone urung subuh wis tangi. Udkurullah. Apa ya ora kaya jago kate lah Mas. Ya udkurullah. Zikiro sira kabeh maring Gusti Allah. Iya, dadi jagone urung subuh wis tangi babone angrem puasa selikur dina kue pelajaran bagi nyong rika pada kependanak sing sol lesok oleh syukur bagi ibu ini gelem dene ngangrem meteng maning maksudnya ibu ini gelem nirakati anak setiap wetone nggih hari kelahirane dipuasani Allahumma amin. Nanggi wong ibu kuwi dongane mandi luwih mandi ku ibu dibanding bapak. Ya moga-moga mbok kadang-kadang ngomong elek aja mandi sing apik bae. Allahumma amin. Alhamdulillah. Dan tapi yang hati-hati temenan. Masalah ibu karo bapak kowe esir kasa ibu ngurusi anak 3 dibanding 1. Nek rekasane wong lanang siji ngulit rezeki sing halal kathah manfaat berkah. Kadang-kadang wis direwangi ketandenan sikil go mlaku nang ngendi sikil go ndas. Sikil go mlaku, ndas go mikir oncelang jempalit bot-bot yang ngurusian nak ngurusi keluarga. Kadang-kadang si wadon urung nerima. Tapi wong wadon kene nerima kabeh ya Bu ya. Alhamdulillah, tapi katanya mandan mencurigakan sampean lah. Nggih, mulai sing nerimakna ya Bu karo sikelan ya Bu ya. Nggih, aja sok merengut diparingi pira-pira ya disyukuri aja goblok-goblok sing lanang aja dasar wong lanang goblok dikira ngampus goblok malah kebalukan mulane ono goblok nyombo karo kowe nek nyong ora goblok ya ora karo kowe lah kowe gelem karo nyong berarti kowe ya ono goblok ini malah goblok karo goblok malah ora netes amit-amit dadi aja sok madak-madakna aja banding-bandingna karo lanange tanggane aja kae Pak deleng kae kaya Pak Lurah kae Bu Lurah kae gelange gede kalau ke Jawa kaya kesejege gelange karet bae ya pegel sing lang karet maning awet mak awet gue jepit raimu astagfirullahaladzim. Kadang-kadang anak Pak anak-anak yang nek kene ora diomongna ayo ora lah ya kadang tangan tuku kalung bingung tangan tuku TV iri tangan tuku Yamaha manga-manga tangan tuku Jupiter kelenger tangan tuku truk ringsek tangan tuku parabol ya tuku paramek mumpat citane bulane dipari pirang sing kakung ya disyukuri aja banding-bandingna karo lur
Rai aja. Wong kok ngene kok dibanding apal. Saing ke yo mesti kalah. Wis ono bae lah. Oke, jam pira wis? Astagfirullahaladzim. Lha yen kok jam 11 ya jam bosok, Pak. Oh, jam 12 kurang seperempat, jam 11 jam lengom. Oke, bon, ora usah direbuk maning. Kowe rekasane wong lanang siji. Lha rekasane wong wadon kowe telu. Ulane dongane lebih mandi. Rekasane wong wadon telu. Siji wong wadon, Bu, hamalat umuhu wahnan ala wahnin. Ngandut sapa ibune maring anak dan keadaan lemah tambah lemah, lesu tambah lesu, sing gede kuru weteng etok kaya kudi. Turu miring dengan ya jemper, miringi boyo podo, mlumah ya cengap-cengap, kemurep ya jomplang. Rekasa. Maning nomor loro nek nglairna anak totoane nyawa. Nek ora mati ya urip, nek ora urip genah mati. Mangkane Pak wo kebabar temenan yakin rekasa banget. Wetenge lara gegere bengek, boyoke lara kabeh temenan iku yakin. Cerek. Tapi temenan ya, Bu. Kuwi kok kebabar dia. Ya Allah, astagfirullah. Ya Allah. Sing lanang medok malam itu aja ngisin-isin nang apalah. Wong arep babar memang nangis kayak bocah cilik. Lah sakit banget, Pak. Pengalah. Sakit banget. Mawi kok dadi wong wadon wani karo wong lanang. Lah wani apa wong kok sing nyerem foto bae. Lah kowe rekasane wong wadon nang kono loro. Nomor 3 nek ya mung yang gendong yang ngedus si yandul lang endi ana wong lanang telaten nyewok ya anak kela pret. Nggih, nyong dewek jelai yakin Bu temenan. Iya kemak anakmu perang-perang dipapungi anakmu gole ngomong kayak sing lanang ora melurun. Lah kowe rekasane matur nang kono mulne ibu dongan lewi mandi ngendikane sing sae dateng putra ya Bu ya. Nggih mbok anake njaluk duit nggo sanggo ngaji ya jado menak kere mbok dadi kere temenan. Mending lah dene bocah njaluk duit bae ya apa dadi menteri keuangan kowe. Lah siapa tahu mau kali kalong dadi menteri keuangan ya Pak Lurah. Nggih Allahumma amin. Doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Cakep apa? Ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada kasihmu, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Hai manusia, Omai Rama, wong nyung Omai Rama, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Wis brudat wis go ngesuk maning wis. Oh wis tak toreng. Bon. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, dadi sing penting dingremi lah. Memang barang tak pikir maning. Ndong ngewong karo ndong bebek niku beda. Engko disit lah, nggih. Nek ndong bebek dingerem nang apa bae tetap dadine ya meri bebek. Lha wong nembe netes kok bebek. Astagfirullah. Ya ora nyambung maning ya. Wong nembe netes ya meri mbok lah. Nggih, dadi ndong bebek dingerem nang entuk tetap dadine ya bebek cilik. Ya meri. Ning ndong ngewong tergantung golek ngeremna, ngerti ngerem perapatan bayi dari grandong sesuai lah. Tapi ngerti ngerem nang musola, nang TPQ, madrasah diniyah, terus nang pondok pesan,
pesantren tetep dadi santri. Allahumma amin. Lamun anak ngerti tuntunan Allahumma sholli ala Muhammad. Sing penting pokoke kewajibane wong tua ditetepi maring anak. Intine jane pendidikan anak niku wonten kalih Pak Bu. Ya sampeyan ora takon mbok ta bahasa nyong cerita ora takon niku mbok. Nggih, sepindah niku tarbiyatul aulad qoblal wiladah. Pendidikan anak sederenge anak lahir. Kowe kan mulai bibit, kan mulai njodokna anak. Nggih, Bu. Umpama jenengan di anak wadon ayu banget iku ya. Dilalah ana sing seneng kiai, ini kudu kiai cilik. Kiai gede lah. Anu belek kondur kan pondok, boro-boro de motor, boro-boro de mobil. Duwe pit baru pit plutur sing metu Cilurutek. Ya di hotel metu cit gue. Gila kiai ini ya seneng aring anaknya sampean, anak sama ya seneng kiai ini. Lah kiai ini goleng nglamar gawa pit brutul. Nggih, terus urung ditampat teka maning lamaran gawa Pajero. Wah hahaha. Sing ditampa sing gawa mobil apa sing gawa pit brutul, Bu? Sing ditampa sing gawa pit brutul mobil. Mobil yo ijo karing bondo kae ngandel kae. Nggih. Lah wae mobil jare mikir lah. Ya wis lah. Nggih, ya sumpamane kiye ora ditampa ya ora apa-apa lah. Engko kiyene ngolet maning ben nemu lebih ayu lebih solehah maning alhamdulillah. Nang nggih sing nambah sing gawa mobil malah kadang-kadang golek nyelang sidane mringis gusine. Ora oli kiye ora oli mobil ajur amane borak ora nempur nyekak sidane naudzubillah min dzalik. Mulane gak jodokna anak kacabung delang naban banda. Nggih. Terus ngonek mulai nikah ya. Nggih mulai bobot mengajukan proposal datang Gusti Allah tarbiyatul aulad qoblal wiladah deres Quran Bu aja deres sula aja lah kayak wis tua meteng maning aja kayak kue deres sula ya kadang-kadang sing diundang tanggane kon deres surat Yusuf surat Maryam surat Tobat malah sing meteng malah deres sula jadi terutama sing meteng kue deres syukur bagus selama meteng niku sering katam Quran. Alhamdulillah. Bu. Biasanya jenengan bobot meteng jenengan deres Quran katam 30 juz apa katam juz 30? Oh, juz 30. Berarti juz ngama tambah juz melon, juz jambu, juz apel, apel labang, apel kuning, apel hijau. Ya ora pelireng lah sama jelek. Astagfirullahaladzim. Ya ora nana pelireng. Aduh, kacau lah. Ya pelijo pelireng. Ih, jelek lu lah. Wes apel bosok ya, nah apel bosok lah. Jelek. Wes lah jadi rembug maning lah jelek lah. Nggih. Oh jam pira wis. Ya men lagi sampai dewek bereang. Lah ngonek anake lair kantun tarbiyatul aulad ba'dal wiladah pendidikan anak sak sampunipun anak lahir diadani telinga kanan dikomati telinga kiwa nggih terus ayuh sina ismahu idza wulida jenengi putrane kanthi jeneng ingkang sae nalikane anak nembe lair. Lah kadang-kadang zaman siki jeneng anak melu bae kaya bintang film. Iya gutai lahirnya Desember ya Desi Ratna Sari. Desi kue maknane gerbong sepur, Ratna kue merek diesel, Sari kue rasa, berarti gerbong sepur rasa diesel. Iya, kadang-kadang lahirnya anu pas bulan Sapar panen pari sapari. Pas bulan Sapar pas gerbabaran di dalam bapaknya ketiban wajan parjan. Nggih. Pas garap anu lahiran suwe ora metu-metu temandang metu dijenengi denan jenenge ngedene temenanan. Ana sing dal diri medal sendiri. Ya jenenge anak sing sae. Nggih niku anak amat asmo kinaru jopo asmo kinaru donga. Lah ceritane Pak nyong biyen ya cere kaya kowe lah. Yang jenenge dewek be cere. Apa dijenengi ngerti ya karo ora? Nggih, kula jeneng dijenengi Badri kaya kowe mbiyen. Untung be ora bedor. Aduh.
Kacau wanita. Jadi kulo jenengi Badri kaya niku critane mbiyen. Nggih lho terus nangis bae. Lah seminggu nangis bae. Mestine terima sing ngawake ora terima sing momong mestine perura. Nggih terus diganti Tibyanuddin. Mari boleh nangis. Nggih kowe. Mulane jenenge anak sing saya Asma Kinaru Jopo, Asma Kinaru Donga. Nggih niku. Nggih. Iya kayak kowe lah. Nggih, terus wa yu'allimahul kitaba idza qala. Wulangan putrane kali anak mulai ndone ngakal, saged basa sama saged ngendika diwarai basa sing sae. Nggih niku ngoten diwulang akhlak kenal nakari Gusti Allah. Alhamdulillah nggih mahabbah kali Kanjeng Nabi. Allahumma amin nggih niku diwulang Quran. Orang bisa bulang dewek pasrahno karo guru ngaji. Nggih niku. Bu, anake sampean ngaji nang kene anu jenengan pasrah karo Pak Kiai apa anu anake mangkat dewek? Mesti bener pasrah, Bu. Nggih masalahe wong tua ring anak kowe tanggung jawab. Nggih dawuh Kanjeng Nabi kan man taroka waladahu jahilan kana kullu dzambin amilahu alai. Sama sing ninggal anak bodoh, orang ngerti tuntunan agama, nek anak gawe dosa wong tuwa melu nyonggo, ngger anake penggaweane teler, dijor nabahi nang wong tua, nek wong tua melu yo ora melu teler lah jelai. Melu kecepretan dosane, melu teler. Jadi oramu enak kepenak wong gawe ngrumat anak lah gawe anak bae. Nggih, ya kadang niki khotmil Quran ya alhamdulillah Pak. Nggih juga ya hikmah gede banget. Nggih niku cara niki mas-mas ke santri-santri mos khosinatul asra niku wonten ketaranipun dari Kanjeng Nabi man 'allama waladahul Qur'ana qulladahullahu ta'ala biqiladatin min nurin yata'ajabu minhul awwalun wal akhirun. Kepriye niki, Bu? Iya kaya kowe lah. Kalau sepi kok karo bocah cilik pe bingung. Sawang si wong tua ngulang Quran datengan nake. Ola dahu moko ngalungi ingman sapa Allah taala Gusti Allah taala biqiladatin kalawan kalung min nurin saking cahaya. Ngombe nang dina kiamat Pak dikalungi nang Gusti Allah dikalungi cahaya kena nggo obor ora kepetengan. Allahumma amin. Ngasih ta'ajabu minhul awalun wal akhirun pada gumun wong sing awal wong sing akhir kawit Nabi Adam tekaning Adam Malik tekaning Malik Adam maning pada gumun kabeh kae wong aring kali kalong kae wong tuane pada dikalungi cahaya nang Gusti Allah pada kepadangan anu akeh biyen dibulang Quran. Alhamdulillah. Lah kae sing anu wong tuane pada kepetengan anu anake tukang apa mendem auto bilamin dan wareg ya wareg jos sampean pinter nanggi mulane wong tuwa atine bunga nyawang anak padha soleh lan solehah dadi ahli ibadah maca Quran sewayah uripe dadi barokah. Yo wong tuwa atine bunga nyawang anak padha soleh lan solehah dadi ahli ibadah maca Quran wayang-wayang berakhlakul karimah biar zaman tekno jawab ya bocah kurang menteleng-tok apa sih ngemek men sih mereka jawab men aja turu kayak maksudnya turu panganan apa biar zaman tekno ora mung nonton tetep podo sregep mumpung esi ono ki biar jamane wis edan tetep eling maring pangeran podo nglawan
Wan bojo keng setan ngibadahe dadi pakulinan ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli ghaulim minal awalil ambleng ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah niki khatmil Quran, Bu, Pak. Kowe cara kelapane nembe dislumbat. Nggih, dadi cara kelapa men dadi minyak apa dadi santen kowe ora mung dislumbat. Ning bar dislumbat kudu terus di kepuk dicukil. Astagfirullahaladzim. Nyukil bathok iki priwe lamun dia mah kumaha? Bar dislumbat terus dikepuk, dipecah, dicukil. Bar dicukil terus bar dikepuk terus dicukil. Nggih wis dipecah nembe dicukil. Bar dicukil terus dikumbah disit. Nggih dikumbah. Bar dikumbah terus diparut. Bar diparut terus diuleni disit. Nggih nembe terus gari dimasak berarti kelapa kuwi dadi minyak manfaat karena diproses juga. Anaknya nyori kapada kowe ngaji Quran rampung ora bukane golek ngaji wis rampung ning kudu diterusen nak cara kelapane aja mung dislumbatet tok kaya kowe. Nggih memang anak kon angut ya kapinteran. Kaya kesuwen maning ki lah. Wong jam lengob yen jam 11. Wong pinter uripe diaji kabeh kapinteran iku dalane sandang pangan kapinteran datan bisa nandur ilange barengan nyawa kapinteran ngajak mukti. Sing TikTok ki sewara sing nomor 24 ki ya, Pak. Gar sing nomor sing TikTok ki nang mriku mendem kabeh ku. Entut masalahe. Jadi anak kon angwit yo kapinteran. Memang ngendikane sahabat Ali karumal wajhah, al ilmu afdulu minal mal. Ngilmu iku lebih utama dibanding banda dunya. Masih nopo nek ngilmu kowe warisane para nabi, nek banda dunya warisane Raja Fir'aun, warisane Qarun. Nggih. Terus nek ilmu digembol aman ndoko dikandut ora brengkut, diweh nang wong ya ora kalong, didol murah ya ora tunak, ora sing tuku ya ora bangkrut. Pengil ilmu. Ning baradunya diweh nang wong kelong dagang dol murah ya rugi, ora sing tuku ya bosok. Gino kan? Terus maning Pak ngilmu ora dijagani ya ora sing bisa nyolong. Ning banda kudu diraksa mbok dicolong wong. Gino kan? Ayo suwangan puteren jenengan padane bak balik kana ring Jepang ayo koyo duwite akeh. Duitnya akeh dibanding kopernya dikunci, wis dikunci lebok nang lemari, lemarine dikunci, lemari nang jeron kamar dikunci, kamar nang jeron umah dikunci, umah nang jeron pager digembok, tes ana sapame, tetep ana sih bisa nyolong duit gue. Ning ora ana kecolongan ilmu. Putra jenengan pada ngaji tang mriki, Bu bari pada pinter-pinter, ora mungkin Mbah Kiai Haji Mutofar tolong Fatihah kue ndang ayo kue orang lagi kehilangan Fatihah justru malah
ngilmu ditularna malah dadi tambah nginoten nang terus al ilmu yud'a bismil kirami wal malu yud'a bismil bukhli kepriye iki Pak iya kayak gue lah ngilmu iku dipanggil asma kemuliaan yang mulia al mukarram simbah Kiai Haji Hasim yang mulia al mukarram simbah Kiai Haji Mudtofar kuwi pokoke niku mbah-mbah Kiai sami kuwi dipanggil yang mulia dipanggil al mukarram kuwi karena ngilmu dadi nek ngilmu oleh panggil yang mulia ningger banda al malu yud'a bismil bukhli banda iku dipanggil dengan asma bakhil kaya kaki waru bos sugih ning medit kowe dadi ngger ngilmu oleh panggil yang mulia nek banda oleh panggilan wong sing medit kaya kowe dol nggih niku juga untung banget lah zaman siki wong tua duwe anak gelem pada ngaji Bu memang anak niku bisa dadi barokatun bisa dadi nafiun ning kadang ana sing dadi aduwun ya muga-muga anake nyori kapada sing dadi berkah dadi manfaat aja dadi aduwun aja dadi satru Allahumma amin ya masalahnya kadang ana sing gambare kaya iki Bu wong tua karo anak kalau sing gambare kaya dene jempol sikil karo mripat nek jempolnya kayak kesandung mripate gelem metu ilu nangis nek mripate kayak kecolok jempolnya kayak meneng bae paham ya Bu apa ya kayak gue ya wong maksudnya iki nek anak rekasa wong tua mesti nelangsa ning kadang ngger wong tua sing rekasa gelem anak-anak sing ora urus karo wong tua wonten boten Pak nek tang mriki mboten wonten nggih Pak Lurah nggih mboten wonten pada ngaji nakane maning nang maning kadang-kadang ana sing gambarake wong tua ring anak jasane sekelapa anak maring wong tua jasane mung saup biak saupa lha upah kok dibanding nak kelapa ya ora banding mbok kelapa sing kecempen jenggawe karo upah sing gede kelapane iki mboten ya nyatane ya wong tua ngandut anak anak ora tahu ngandut wong tua lah iya Pak nyatane kaya gue wong tua ngeden anak ora tahu ngeden wong tua sing ngeden ya ora mung ibune bapake ya melu ngeden Bu lah ya ngeliat rezeki sih ya Pak nang nggih kowe wong tua ngeden anak-anak ora tau ngeden wong tua ya momong yang gendong yang ngedusi yang dulang maring anak ora tau dulang maring wong tua anak dulang itu segar mati bae jaluk bagian sawah ora banding pokoke lah nggih bener negara anak tua karo wong tua ngalamat cilaka naudzubillah min dalik bener kono pada bekti karo wong tua wis dikandut sasondro pun 10 dina dilairno direwangi totoan nyawa cilik digedhek kena bodoh dipinter no gede jaluk bojo di bojokno boleh kon bekti karo wong tua loro wa masainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amaini anishkurli wa liwalidayka ilayyal mabsir Sodaqallahul adzim. Mugi-mugi anaknya yang mereka pada si pada bekti, pada solih-solihah, bekti tentang tiang sekali, bekti tentang agama berguna bagi nusa bangsa dan agama. Allahumma amin. Nggih untung lah wong tua duwe anak lagi gelem anak pada gelem mondok nang pesantren. Ngemben Bu jenengan kepseda ya anak nang pian sing maca Yasin, ana sing maca tahlil. Nggih niku ana sing la ilaha illallah adem tapi nggak anak tuang kok ya beda maning ngene mboten nangge malih ya anak pinter ya tukang ngaji wong tuane wis sedo ya anak gelem ziarah maring wong tua nggih maring makomet yang sepuh ndongakna wong tua untung maning alhamdulillah tapi ngira ora tau ngaji mbiyen ya ora bisa ndonga ya gelem ziarah ya kurang gawa pacul karo sapu banyu seceret mamake tek anu saponi kuburane sampean men bersih kiye men bersih tapi nyong anu bisa ndonga ora kita gawakna banyu seceret grujug men adem sampean iya diguru-guru nang jero ya ngomong ya kelilipan blog goblok sintane kaya kuwe wis naudzubillah min dalik ya pentingnya wong tua didik anak niku semoga-moga sing penting wong tua memberi motif memberi dorongan terhadap anaknya nyori kapan sing didorong moga-moga pada manut Allahumma amin sekap semanten selepat pangapunten urusan nyang-nyangan wis kesel lambene nyong lah nggih
medit banget kepribadian. Nggih sausah nyang-nyangan lah wis kesel nyumaning nggih. Jam 12 lebih barang lho kowe. Ya men go balik ora kur jamane wong nyong sing lanang wis kesel sing wadon terus njaluk bae ngapa sih? Nggih, pun. Semanten dia wong ngaji kan gamane tiang dahan, kan wong madang keparagan kan blokek. Ya ngono Ramadan puasa begitu maghrib kok ngamuk kolak mlebu, dawet mlebu, es teh mlebu. Ini terus sholat maghrib, bar sholat maghrib dahar geleng-geleng mlebu kabeh terus madang kok mangan bubur, gari mangkat traweh ya sendal sak kabeh yang teras musala kena kono. Takon ibu gebduru apa traweh? Wetenge lara, ya wetenge lara. Wong apa dilebokna kabeh ora wetenge lara. Gelem sholat terus ku gumoh. Nggih, naudzubillah min dari sepenting laisal jamalu bi asbabin tusayyiduna innal jamala jamalul ilmi wal adabi. Lah wis ora sing alo blas turu kabeh wis lah. Ala kasep wis lah. Ora ono keindahan mergo perhiasane tapi innal jamala jamalul ilmi wal adabi. Sungguhnya keindahan satu karena ilmu, dua adab atau akhlakul karimah. Saya nek kulun jenengan kowe ora karena perhiasane, udu mae sing gedung, udu keramik sing kin, selong, udu mobil sing melong, udu ibu-ibu sing arep pakat pasar parfum 15 pabrik digo kabeh. Dan body, citra, dempul, amplas, Rexona, lipstick, lah boleh lipstikan kasih lah benebang banget kayak lagi jedol jaka listrik. Kelengap sarah kursi kakung buru-buru hand body, buru-buru citra, fresh care. Remason iya enggak mengendi-endi yo dodone apa bepol demi lah sikit jaman sikit maning jaman lejeh ketemu tua wong nini BHP-ne Android ane gue gowe amaring Israil mbok Pak Lurah. Lah iya lah wong wis 70 tahun ini wis film selfie ngapa wong susune bisa kadaluwarsa wis lah ora wis lah wis ora digelem bae lah ora kon balik-balik nyong pun cekap semanten serupa dipangapunten. Oh sanyanya langsung doang nggih Mas iki. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdaka fi masidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhika wa 'azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbana ighfir lana dzunubana khotoyana kullaha Allahumma ighfir lana wa walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghirana. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil aghfali wal afat wa taqdirana jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami' sayiat wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha salahiyat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma taqabbal minna wa taqabbal maqsidana wa taqabbal hajatin masyarakat Qaryah Kali Kalong wali hajatin wa hajatikum ma syafaati Rasulillah. Allahumma sallimna wa sa'idun fid dunya wal akhirah. Allahumma tawil umurana bil a'mali sholihah wal barakah wan nafi'ah ya Allah. Allahumma ij'alna iman nafi'an wa rizqan wasingan wa syifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takun lana 'aidan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Allahumma ij'alna min ibadika sholihin walhiqna bis sholihin. Rabbana hab lana minas sholihin. Rabbana hab lana minas sholihin. Rabbana hab lana minas sholihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna waj'al auladana waj'al talamidana min ahli ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyahum min ahli syarri wad dair. Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuq wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adabaka yauma tab'atsu ibadaka. Allahumma rizqnal jannata bi ghairi hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbi ikhtim lana min bil khair wa ya khairun nasirina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sobat pamudan kaula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pamunten dumateng sedaya